Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rumiyin nate dawuhipun Kanjeng Nabi, ad-dunya mal'unah wa ma fiha illa dzikrallahi wal muta'allimi wal 'alimi wa ghairahum mujrim la qimatalah. Pun paham betul? Kayak sudah mantuk-mantuk. Sebelum mantuk itu ngantuk. Ad-dunya wa sareng ad-dunya. Ad-dunya sareng utawi dunya iku mal'unah den laknati wa malang perkara fiha kang tetep ing dalem dunya. Dados dunya saisine niki kabeh dilaknati dening Gusti Allah. Dunya niku napa nggih warni-warni termasuk manungsa. Jenengan ora boten dilaknati Gusti Allah. Ora boten. Jawabane wong ngantuk. Illa dzikrallahi sing boten dilaknati Gusti Allah niku siji dzikrallahi tiyang menungso sing kersa zikir dhateng Gusti Allah. Kapan menungso eling gelem zikir gelem mujahadah ngeten iki insyaallah boten termasuk sing dilaknati dening Gusti. Mungkin mawon barokahipun niki mujahadah kula panjenengan saputra wayah barokahipun sak tangga teparune niku kabeh boten dilaknati dening Gusti Allah. Illa dzikrallahi kadzaba zikir dhateng Gusti Allah. Zikir niku penting mboten? Zikir niku penting. Allah bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Eling-eling kelawan zikir Allah iku bisa nentremke ati. Terus zikir ilmu dateng Allah, maos la ilaha illallah, maos Allah niku makin dalem manae atine bisa tenang. Atine bisa tenang. Malah jenenge ati, jenenge zikir niku saged kanggo ngresiki ati. Zikir niku saged kanggo ngresiki ati. Innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid wa jalaha dzikrullah. Sak temene ati iku bisa niyeng kaya niyenge wesi ingkang kanggo ngresiki pangresiki ati iku namung dzikrullah, zikir dhateng Gusti Allah. Innal quluba, terus ati niku saged niyeng kaya niyenge wesi. Dadi wesi niku nek niyeng ketok mengkilat to mboten? Ana wesi kok niyeng ku tandha wesi
saged niyeng. Ati niku saged niyeng, niyenge ati niku kanthi sifat-sifat ingkang boten sae. Sifat-sifat madhumah. Kalau ati niku senajan teng jero niku nggih bisa reget. Regete saking pundi nggih saka jero niku. Mboten tereget saka njaba. Regete nggih saking jero niku. Anane sifat iri, sifat meri, jengkel, ngamuk. Iku sifat-sifat ngoten niku kabeh saking jero. Ngantos ana wong kok prilakune ora apik, ucapane ora apik, niku biasane nggih saking jero. Sebab pancen sumbere niku saking jero. Ana wong kok pikirane elek, iri, drengki niku nggih saking jero. Niku nggih saking jero. Iri meri niku nggih saking jero. Mila perlu dipun latifai dinesi. Perlu dilatifai latifatul qalbi, latifatul ruhi, latifatul siri lan sabiterasi. Nah perlu dilatifai hati-hati sing reget niku. Sebab sing jenenge sifat iri niku nggih sinten mawon gadah. Sing jenenge menungso biasa nggih duwe sifat meri. Sing rada dhuwur titik kelase santri ya duwe sifat iri. Sak dhuwure meneh sing nganti tekan kiai niku ya ana sifat iri. Lawang kuliah tahu krungu kiai do ngomongan kayak kok laris temen ya lek ngasih dongane apa ngoten. Jadi kuliah tahu krungu ngoten ngaji laris temen dongane apa. Ya sebenarnya gara-gara guru rakyat kok payu ngaji. Amalan kula nggih Rabbis ra'li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sing tak waca ba'dosa nggih ming niku. Ora tau maca donga-donga sing angel-angel mboten, Mbah. Dongane sing gampang-gampang mawon. Sing penting pokok donga niku ijazah saking guru. Romo ya kan sering ijazah niku. Teng putih-putih ngendikake pengen iso pidato maca Rabbis ra'li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kula nggih ngerti mbah ana sing iri karo kula jane kula nggih ngerti artine. Ahli kula nggih ngerti nek sing iri. Jadi ceritane rumiyin kan wong kiai niku ngaos mondok teng Lirboyo. Setunggal wekdal wong kiai ditunjuk kalih kanca-kanca sahimpunan. Diken lomba pidato. Lah nalika semanten wong kiai kan nggih dereng pede. Akhiripun ngalam barokah sowan dateng Simbah Haji Yasin Yusuf Blitar. Menika sowan intine pikantuk niku. Sowan ngaku saking Purworejo. Proses pundi berjan. Ana kali Pak Kiai Nawawi insyaallah lebih Nawawi. Mbah Yasin Blitar langsung ngendika, "Oh nggih ngoten." Lah mriki rawuh mriki perlu napa? Lajeng matur tunjuk rencang-rencang supados lomba pidato.
supados menang dos pundi donganipun. Lah kadang cah cilik ngoten niku nyuwune dongane sing malahke menang. Lembah Yasin Putra ngendika ngaten mawon Gus iki mangke jeneng badhe lembah pidato supados tiang-tiang purun mirengke supaya wong-wong do gelem ngrungokke niku makin maos Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli makin sadri yang sampurna sampurna sang maos mujadah dipun waos kaping 1000. Nah makin jenengan praktekipun setiap badhe salat diwaos ping 3 napa ping 7. Itu setiap badhe salat. Jadi yang kepengin omongane dirungokke wong niku iki maos Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Iki insyaallah makin sing pendengare do gelem mirengke iki. Mbah Yasin Mitale ngendika mboten orang muni ben menang mboten ding men wong-wong gelem kisah ini kan Romo Kiai pengasihnya ora tambah surut ning malah tambah laris. Bukti nyata yang donga niku mandi donga niku ijazah saking Mbah Yasin Blitar, saking Katembangan Blitar Jawa Timur lagi. Maos niku Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Niki astunipun dongane Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa urupien nate napa jenenge nate dharmawa. Pas nalika sekalit iku dereng balik niku disediani buah apel kalih disediani niku mau Nabi Musa keranten cah cilik sing dipilih sing abang sing mau ngarit dimplok ilate terus niku ilate melonyo. Kula Nabi Musa nek ngendika mboten fasih. Nabi Musa kapan ngendika mboten fasih. Mulane diparingi nabi pendamping nabi pun Nabi Harun alaihi salam. Jadi metode teknik niku sing pinter Nabi Musa. Tapi makin sing ngecake niku Nabi Harun alaihi salam. Nalika ngadep kalih Raja Firaun dan niku sing debat sing padu Nabi Harun. Ning ilmune saking Nabi Musa. Dadi ana kalane pancen modele ngoten niku. Kiai mboten kudu maju dhewe, kudune wonten santri sing dampingi utawa murid sing mendampingi. Dadi kerja sama. Nah niku sinareng Nabi Musa niku kathel anggenipun matur mboten fasih, akhire dipun paringi donga niki dening Gusti Allah. Rabbis rahli sadri. Rabbi tul pangeran kula. Israhli mungkin jembaraken panjenengan sadri ing dada kula. Dadi nyuwun dijembarke dadane. Kapan atine wis jembar niku weruh wong 10, weruh wong 12, weruh wong 1000 padha wae, Pak. Nek kapan dadane wis jembar, mentale wis gedhe. Nek mentale ora gedhe, nampa ngantene tangane truk-truk. Kadang ngadepi wong 100. Niki. Tapi nek dadane wis jembar, dadane wis
niki nada dan wis mentale wis gedhe niku weruh wong 5, wong 10, wong 100, wong 1000 rasane padha wae. Mboten enten rasa napa minder, mboten rasa niki napa cilik ati niku mboten enten. Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wa yassir li lan mugi gampangken Tuhan Gusti Allah li dhateng kula amri ing sekabehane perkara kula dilarang pas atur pas ngomong teng arep wong pirang-pirang nggih diparingi lancar. Diparingi lancar. Nggih kula niku kadang-kadang nggih sampeyan niku Mbak tidak ngasih teng kusung kuwatir kurang-kurang bagi wani ngaji kurang. Kadang iso duwe pikiran ngoten niku Mbak. Ning kok garis tekan dhuwur nyekel mic wis lali. Tekan dhuwur wis lali. Iki barokah Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu Rabbis rahli sadri dodone dijembake. Lho kapan dodone dijembake mentale nggih gedhe niku mangken ngelmu napa mawon saged medal. Ngelmu niku saged medal. Lho anane teng nyekel mic nang ngarepe wong pirang-pirang niku kok kentekan omong niku mergo cilik mentale. Lagi ngomong 5 menit wis entek arep omong meneh ya. Wis bingung. Lho Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahlul 'uqdatam min lisani itu sorogame sepados nyuwun dipun gampelaken anggenipun matur. Lesane dipun paringi gampang anggenipun matur. Yafqahu qawli. Terus apa sing nyuwun dipun pahamaken napa sing diucapke. Kados Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rumiyin kan nggih ngoten. Nalika awal ngucap nggih kathel mboten saged ngendika napa-napa. Mboten dipun rawuhi Sayyidina Ali, dipun rawuhi Kanjeng Nabi, dipun rawuhi Sayyidina Ali. Niku Syekh Abdul Qadir kebika manahipun sinarang manahipun kebika manahipun sebar ngelmu napa mawon medal napa ngelmu sing tau ngajeni niku nggih metu kabeh. Kula mawon nggih ngoten kadang-kadang ngaji teng pundi sok bingung iki nang kenara ngomong apa sok bingune ngger ninggal mic niku mangken ya omong dhewe. Kahanan itu memang langsung sama dirumbu kebicaraan lagi. Kadang sekong omah pati-pati nulis ngoten cok ora kanggo malah. Kadang des nulis sinau kadang-kadang malah mboten. Ora rawuh ingkang kita nggih termasuk Mas Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Niku nggih maos bagian saking Al-Qur'an nggih saged dipun wastani zikir. Ati niku saged reget. Ati niku saged reget kaya regete wesi kaya niyang-niyange wesi. Wajalahu dzikrallahi lan niku mungkin sing kangge ngresiki niku namung zikrullah maos Al-Qur'an maos zikir hasbunallah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Ning zikir sing paling utama yaiku la ilaha illallah. Lepas nalika zikir la saking mudel diangkat munggah teng bunan. Lho kapan saking mudel munggah niki mangken ngliwati jenenge latifah gangsal.
wonten latifah, latifatul qalbi, latifatul ruhi, latifatul siri, latifatul khafi, latifatul akhfa. Ku nglewati niki latifah gangsal niki. Latifah pitu niku sing gangsal tenggen ati. Sing siji niku tenggen batu. Sing siji niku kolak niku sekujur badan. Bila kapan badhe ngresiki ati zikire niku ditarik saking udan munggah la angen-angen diunggahke saka udan la niku munggah. Kapan munggah niku nglewati latifah gangsal niku ngresiki latifah gangsal. La niku munggah dipun-punan lasing diegoske menengen ilaha la ilaha niku nengen. Ilaha niku nengen. Lho kae napa kok nengen kok ora ngiwa lho niki mulane kapan zikir ampun ngantos klentu. Gusti Allah duwe sifat napa duwe sifat wajib 20 kagungan sifat muharram 10 kagungan sifat jaiz setunggal. Gusti Allah niku duwe sifat jaiz. Jaiz niku maknane wenang. Wenang gawe Allah, wenang gawe apik. Mula Gusti Allah nggih wenang damel sae, wenang damel awon. Lah apik niku simbole nengen, gambarane nengen. Mula ashabul yamin, ashabus shimal, ashabul yamin niku golongan tengen, golongan sing apik. Mula ilaha niku menengen. Niki nggih minangka gambaran donga dhateng Allah muga-muga dipun paringi pesthen, dipun paringi takdir ingkang sae saking Gusti Allah. La ilaha niku nengen. Nek ilaha kok ngiwa niku malah kaya-kaya donga muga-muga diparingi pesthen sing Allah. Mula kapan zikir kudu dingasih ketenangan, kudu paham tenanan. Kadang wong zikir kan sok enten sing lek zikir sing penting pokoke obah. Mbuh ngiwa mbuh nengen. Nggih panci sing jenenge zikir didhawuhke Syekh Abdul Qadir Jailani bi sautin qawiyyin wa dharbin syadidin. Syekh Abdul Qadir ngendika kapan zikir bi sautin qawiyyin kelawan swara sing kuat, kelawan swara sing seru. Wa dharbin syadidin lan kanthi obahan sing banget. Dadi la niku nek munggah ya munggah tenan, ilaha niku nengen ya ketok nengen tenan, illallah buang mengiwa dengan latifatul qalbi ya ngiwane ketok, munggah ya ketok, nengene ya ketok, ngiwane nggih ketok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tengen illallah niku sing kandel. Illallah sebab napa niku isbat netepaken. Dadi zikir kan nafi isbat. La ilaha nafi niku maknane ngoranganaken, mentiadakan. Illallah menetapkan bahwasanya tiada Tuhan selain Gusti Allah. Lane illallah sing mantep, illallah niku muni kudune sing kandel. La ilaha illallah, illallah sing kandel. Karena pikiran, zikir kadang ya ana wong saune-une kadang-kadang la ilaha illallah ya enten sanatan niku ning diutamake nek zikir jane apike sing
sesuai aturan sing kanten iku. Para rawuh ingkang pituturake bahwa zikrullah dunya niki kabeh dilaknati, kabeh kejaba siji tiyang sing zikir dhateng Gusti Allah. Wal muta'allimi niku maknane wong kang luru ngelmu, wong kang ngaji. Wong sing ngaji niku boten termasuk dilaknati dening Gusti Allah. Mulane wonten tiyang kok seda teng papan pengajian pas dalam keadaan sing ngaji niku dijamin husnul khotimah, dijamin man mata fi thalabil ilmi mata syahida, tiyang kalebet seda ingkang syahid, seda syahid. Wal muta'allimi wong kang ngaji, wong kang luru ngelmu. Lane wonten hadis lintunipun ngendikaken kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlik. Kun ana sapa sira iku ngaliman dadi wong sing ngalim, dadi wong sing mulang. Jenengan saged mulang napa boten? Saged mulang napa boten? Ya saged guys, wong mriki mau mikir dicekel. Kun aliman. Ngaliman ku wong sing mulang, wong sing ahli agama, ahli mulang agama. Al muta'alliman nek dadi wong alim boten iso, mulang boten saged, niku al muta'alliman utawa dadi wong sing gelem ngaji. Dadi wong sing gelem ngaji. Penak-penake nggih niku wong sing gelem ngaji, ora mawi sinau, ora mawi mutolan, sing penting dhewe rawuh mriki slonjor masang kuping wis dadi. Nggih nggih. Rawuh mriki wis mlebu slonjor masang kuping wis dadi wong sing ngaji. Hanya arah mulang kan angel datang mutolan budai kita. Angel lah nek mulang niku pokoke. Sing penak niku wong penak-penak niku ya wong sing ngaji. Sing usaha dikir wong melu dikir. Dadi penak-penak niku malah kaya jenengan niku. Wong sing ngaji. Masang kuping, slonjor disambi karo masjid yo kena, sambi karo edan yo kena, malah disambi karo turu wae yo kena. Penak-penake wong sing ngaji. Kaya ngono atine sing angel. Ono sing angel ora gelem ngaji. Lek ngaji ki angel, ngaji niku gampang. Ngaji niku gampang. Al mustami'an, nek ngaji ora iso, al mustami'an ya wis dadi wong sing ngrungok-ngrungokake. Wong sing ngrungok-ngrungokake. Ngono kabeh kan ngaji apa to ngaji angsal informasi. Ngrungok-ngrungokke kok ya wis ora krungu. Al muhibban dadi wong sing seneng karo papan pengajian, seneng karo papan mujahadah. Seneng al muhibban, seneng kali ngelmu. Seneng al muhibban. Wala takun khamisan dawe Kanjeng Nabi aja dadi
sing nomor 5. Fatahlik sing nomor 5 niku golongane wong sing rusak. Ora gelem mulang, ora gelem ngaji, ora gelem ngrungokke, ora seneng. Niku golongane wong sing rusak. Kun almanda sing nomor 5 niku ora gelem mulang. Dadi kapan-kapan ilmu nggih sithik-sithik ditulake. Dadi wong sing alim, wong sing mulang. Mulang ora iso, ngaji ora gelem, ngrungokke wegah ora seneng. Laku termasuk golongane wong sing dadi wong sing pinter ahli mulang agama. Dadi wong sing pinter ahli mulang agama. Lamun ngalim ra bisa ayo padha ngaji yo. Lamun ngalim ra bisa ayo padha ngaji yo. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Lamun ngaji ra bisa ayo dong rungokno. Lamun ngaji ra bisa ayo dong rungokno. Ngrungokno ora bisa ayo do seneng. Ngrungokno ora bisa ayo do seneng. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sing penting aja ngaji dadi nomor 5. Sing penting aja ngaji dadi nomor 5. Wong sing rusak rugi donya lan akhiratnya. Wong sing rusak rugi donya lan akhiratnya. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Pilih pekaten pengawasan singkat kaupunti wonten kidolan faedaipun manfaat maslahat fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma amin.
ngoten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.